Namung ngemutaken dhateng sadaya pametri ingkang sami kepareng joget. Kotak amal diisi, kotak brankas ya kudu dielingi. Nah, termasuk puji. Aku nek kelingan Mas Yoyok biyen lho, tenan saiki beda. Kancaku mbukaki dak-dok. Saiki sudah tuwek kabeh, sudah manggon. Dan puji MC-ne emoh alah apa yo Mas kita oleh seger ayo yo Mas ayo kicing miring menyang pasar tukune bayam terus ki Mas le pacar ning ati ayem kaya lastri yo ayo yo Tri ayo Mas ayo Ayo yo. Ayo Mas kicing miring. Kecil-kecil anggot biyot. Ra rasa wangining mata briyot. Kaya ngene rasane nopo. Terus kurang lagi nambahi gula. Iya. Kaya ngene rasane wong tresno rino wangi. Bali ngidul saiki awor sesuk ora kumpul arem-arem isine tahu yen kurang marem lah golek sing lemu swer-swer dadi selame terus jika papat kali selikur ireng-ireng alati jumputi meres klopo kato tampase atine seneng Mas Yoyok dang dituruti ning alam donya lak pira suwene ayo Mas Yoyo ayo Mas ayo Mas Hotel Cis ayo Mas hubungan loro lho Hotel Cisto Wisnu Laras tulisan
bantal tanpa kloso Bote ketangan asmara Kuku kae nyimpan mati Nganti besok ji ora bakal lali Kubuk ae kebak cerita tengah wengi nganti gagat rino minggah kendang guling kelinci ucul aku kowe dadi karsa marga lerit ning kubuk yo hai Yo, iyo, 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 wis laras gong desa gong gemantar ya Kang ayo Mbah Lurah mumpung ketemu lemosin Mbah jembul gonku cocok nggih Pak. Nggih njing ben dawuhi nggih Pak. Alah murah kok Pak. Sing larang nggih ajeng jenengan niku rada larang Pak niku. Nggih niku rada kandel kancane niku mung 600 500 niku 1000 punjul. Nggih dobel niku. Mari rada kandel Pak. Nggih. Niku keng mburi nggih mathuk keng ngarep sansaya Pak. Ayo ayo. Ayo ayo.
jogete kae ketok oleh pinu. Niku to, Pak. Gonge sapa kah? Anu Dek Puji iki gonge sapa Ji? Gini Pak Sogel. Ya elek kok. Enten lho niku. Piyayine ning apa kae gonge Mbah Sogel angger didepi rumangsa kurik gayeng men. Angger ledeke kanu milih lah. Nang sakur ya Put ya. Nggih. Yo ndang diteruske. Lajaku lagi rusak-rusu. Gantos malih perkawis ingkang badhe nyawer kotak Brankas monggo ning
Haji Ruminto liru sasana walik sing lor bali ning kidul ngudang anak dikudang putune to Wisnu Laras putraku sing bagus dhewe aduh lae besok gede pinter sekolah Mbah Damin ya Mbah Pak Kuting bocah ayu heeh Kang aja mung pijer nesu abang kembange marudeka kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang lak mung sliramu piye anjes mara hari mami mas miraku awarato sami sugeng rawo pameksa apa sedyane kelakon kloso dinggo gelaran ayo do beksa lak dinggo hiburan kaya ngene rasane nangka terus nangka muda salepe kaya ngene wong nandang tresno rena wengi
ora ngerti gerange arit isih cilik aja akal-akal apa ora ngerti larange duwe betapa mari kaca kalau tidak diisi kain buat apa betapa bermain cinta munggah ireng manis kendang guling to ireng manis Dik Wisnu kendang guling Dik Lis Mas ngetan bali ngulon apa satyane kelakon alah sikawi to iya sikai to marai kene aja ngono kuwi marai atale jeli marai yo kabeh adile lah lah yo ngono lho yo ngono jel yen kelingan lelakonku jamane kaya yo nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayulah akhirnya yo se iso lho kaya tresno lahir batin lagi aja kaya yo mbiyen kae lho nek aja padha lho nek ya robah kahanan nyekolahke anake trah yo kudu robah Mas padha mung jalaran perpisahan dipeksa oma wong tuane tresnaku ra iso ilang marko kelingan ireng manise yo Wisnu Laris yo ayo Pak Yanto kanca putri grapya ayulah batine sereng neng omahku sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga
Babil. Loh, sampure didum ra apa-apa. Monggo Dek Ika, Dek Yeni, Dek Lastri, Dek Cika, Dek Yanti, Gede Ririn. Ledek anggere boboane yang-yangane anake yo melu. Ndelalah, kuwi kodrat. Sing marai yo Lastri karo Eka kuwi ya. Ndelalah kodrat. Enggak Dek. Dek Ika, mbok-mbokan ndang genyang-genyeng, mbok-mbokan kok randat. Ya. Malang kekek ireng rupane nadyan tuwek ketok wajahe ya ben ya Tri. Oke siap Mbah Yai Damil upama dadi kiai ya mathuk. Dados pangemut pokoke Mbah Lurah. Sing ben sak waya-wayan nimbali Mbah Lurah. Monggo Pak Yanto. Walang keke mencone tembang mabur mene menconing pari aja ngenyek marang wong wedok men tak tinggal lunga setengah mati walang tekek walang katung walang katung mecok ning pari aja ngenyek karo wong kakum yen titik kalunga mesti goleki apa ya ngono nera mare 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 walang kekek diomeni selatian lecek yo diajeni walang abang mecok ning kara walang ijo walang putih urip bujang mangsa ra kluyura sing wis duwe bojo ra tau boleh kaya ini rasane tempe dewa ora ngerti bumbu rawon kaya ini wong nyambut gawe kaya wayang digawe lakon kaya kene rasane nong orang legi tambah kula kaya ngene wong nadang tresno rena wengi katon ning netra samanggaling wayange guna sing digawe kayune jati Yen to eling disambung ana aja nganti lak gelaling putih buah peti pun petik satu dibuat jamu sering sering aku palampun karena terbayang wajahmu aku senang Toto liru sasana walik kendang guling sithik pirkone bolong Ali janjine nyawang slirane sayang sithik mas duwe lembut arek larelo sinaringan garamiden
dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe SMS randalesi yen tak telepon malah kota meni mangkelaku kepada irama mesti tak jiwa Sapa wong sing ora delok kandung dandan kowe ora teko Jan-jane kowe ning endi agar ketemu dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe SMS randalesi yen tak telepon malah kota meni mangkelaku ini kepada irama mesti tak jiwa wali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko enak lho Mas. Jane-jane kowe ning endi agar ketemu Bagaimana Mas Kamto RT 6 kira-kira tahun ngarep piye? Apa Ayo Pak kapusan? Minto. Apa artinya malam minggu? Bagi orang yang tidak mampu.
ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan wasik Wis nularan. Iya, iya, iya. Neng ngendi nggonku goleki bot-abote mung pengen ketemu Ingin ketemu. senajan ada parani mung nuruti karepe ati Bareng saiki katamu teko-teko ninggalake aku koyo sinandang Loto meeting lalasi pipiku Semoga yen pancen ora tresno boyo kondo Iya. sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal kondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase wis nularan. gelo gelo Iya, iya, iya. Semoga neng ngendi nggonku goleki bot-abote mung pengen ketemu senadyan ado tak mung nuruti karepe ati bareng saiki katamu teko-teko ninggalake aku koyo sinandang Loto meeting lalasi pipiku dimasuki yen pancen ora tresno boyo kondo sing sojo ojo gawe gelo ati aku ora bakal kondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu
malam 31 bulan 8 Mas Eko mangke rawuh wonten Ndondong. MC-ne ketoke ya Simin mah. Gonge ngene iki dekah desa Ndondong Giri Rejo Baru. Ledeke Karaselo asu kok ya. Ledeke mbok-mbokane Yanti, anake Ririn. Piye mingko aku. Monggo Dek Kak. Minangka suh. Ayo anak-anak ndang dijak joget Dek Kak. Selak wengi. Mbah Damin, pida beksa pun aturi nggih. Nggih, matur nuwun, Mbah. Ledek nek gojok MC-ne kena demes ya kena min matane ya. Iya Kak. Iya Kak. Monggo Pak Jamil. Panitia aja joget, sing joget iki ben wong sing nonton ngono. Panitia ngeyel. Panitia kok ledek ayo glibet. Enggak. Para bangsa monggo tak suwun katuran jembleng. Mbah Damin. Iki lho sampure sih pirang-pirang. Satu-satu katanya. Satu-satu aja. Nyondok diwehi Kak. Kiai gumpul MC-ne asu. Pripun Mbah Damin? Pun jangkep dereng Mbah Damin. Oh pun. Pun ki baraken para kadang wis laras. Hotel Cis Roro Jonggrang. Terus munggah neh apa mau? Oh memanekmu nggih. Tulisan warna abang kuwi tandha lanangan ayo jenenge gubuk asmara Wilujeng kontur Mbak Lurah, Pak Eko. Siap Pak Eko. Kowe aja lali lho, Mbak. Mbak Bayan. Mas Dia. Ya iyo. Ya iyo. Tanpa bantal tanpa rasa bata-bati kataman Gubuk kae nyimpen wati
iso ngiliki gubuk kae kebak cerita ala tengah wengi dik yanti nganti para esok Catatan sajroning ati ya saya merah hati aku kowe tadi karawang mergo leren ning gubuk as amara lara jonggrang memanikmu Mbah Jiru minta lara jonggrang Mbah mriki Mbah agak mriki Mbah kula ra seneng kok Mbah mriki Mbah ayo le kasih hira semoga lara jonggrang kowe pancen ayo ora mokal yen aku nandang kasmana pas padana prajuritmu kalah perang mula kowe diwani Jaka pandang gawe aja kunalungguh barang iki kanggoku durung rampung bila mati tangan Mas Prabu Kumpalang kang wasedo labuh ing Wonosegoro iya
Terima kasih matur nuwun. Aku mung pengen ngetokke dhuwit. Apa arep kapusan? Aku kapusan karo ledek pinggir dalan. Kapok kowe. Regane 1000 jebul ku bayar kleru atusan. Rugi aku lho, penakane karo Astri lho. Mesakno lho wegah aku. Ini Bu, nyanyi karo Pak RT. Niku demenane kula, Pak. Ya gara-gara Mbah Ruminto. Aja meneh rek piyai-piyai sanes wong Mbah Rata, Mbah Ruminto ngendika mosok Mas jenengan sakmono dawane bojone jenengan semono apa ya iso pas panggah pas mawon Pak kula ya gumun. Aja lali pawelingku muga maneken Mas janji-janjimu.
Lan sliramu wae. Ojo